Nek tak delok-delok ki wis tobat tenan kowe. Ya Allah. Ya Allah. Kamu kok kayak tadi udah gak pakai baju miring iki tenan iki. Anggone kemeja iki saiki iki. Ora nganggo ya mergo kan dicuci. Oh, mergo dicuci ya bajingo iki. Semua berarti nek misale wis garing ngono mbonggo. Lah iyalah, mubazir kalau nggak dipakai. Oh, sak gua tenan iki. Guamu kayak gua kok kayak aku duit gelem ora? Ora sih. Lah iya. Iya, malah banteran kowe saiki. Lah piye aku tuku-tuku dhewe kok. Waduh.